Saiki wae. Engko sik. Sedengan. Engko sik kolemu. Iya ning ko ngenteni babu. Ngriti tenan sapa-sapa muni bapak antem watu tenan. Nyarian kula wae nggawa bagong. Waduh. Wong koclok digawa. Arep kok nek koclok karepmu waton ora muni babu pokoke. Anggere kowe muni babu ya sabet tenan gini kok. Muni piye-piye sak karepmu serang ngurus pokoke babu sing tak inceng. Pukulun merpeki kula. Ya. Kira-kira jam pira kuwi lek muni babu. Engko seto. Jam pira ora dijami kok ya kowe iki. Ulun ing sulan marang jeneng kita awisanga dawuh Adi Permesti Bathara Guru. Nggih dos pundi? Wose yen ana kayangan mbuya ana usadane Janaka mula kita kudu bali. Engko sik kok. Lehmu ngundha ambekan iki krungu kene sih. Pokoke gak muni kon muni babu terus selak kemeng ki lek nggojek iki. Ndak selak kejaman kok. Ana muni babu kok kejaman kowe. Nek kesuwen ki nek turu ngebyar ayo malah sini-sini to le bali saka babu ki kok. Bali saka babu kepiye kowe nek ngomong ki. Ah mongko kula sampun sumpah nek niki mangke kula ora oleh gawe. Ora oleh usadane Ndara Janaka wis. Kula trima ninggal sirah. Ah. Aja wae. Wani marang dewa. Sing tak wedeni awamu. Ah, oh lho ya. Sing enom. Kita menantang marang dewa Petro. Mboten kok nantang lho. Kula ya mung diwarahi kok. Kita mbuyak gelem mundur aja takon dosa. Ana titah tak lebur ana kayangan. Lha muni babu ya apa to iki? Lah malah turu mesti. Nggih badhe dos mriku lados Ibu kula. Niatmu iki janjane piye to, Gong? Gong. Ngapain? Lho. Ngopoi? Mangkal tenan aku. Mau takon nyampluk ora nyampluk. Ah babone ki ndi? Ora sida muni tak tinggal turu nang. Aku suwen le nunggu babu ki. Apa ndadak nganggo saat. Muni babu kok. Iki ora muni babu wis dadi le tantang-tantangan. Iki kok dinyang pira ngono. Kok dadi le tantangan kok ngenyang iki piye karepmu ki? Wis gelo aku wis. Nggo watu ngoyo-oyo ora sida babu ya wis. Sunah wae. Wis sunah wae. Monggo sesuk bengi iki prae iki. Ayo sesuk kok iki. Wis seminggu ae. Tak singkirne neh. Sida babur iki kok cumpen dite. Ana wong anu babu kok ya nggo dhuwit. Wis ora gelem maju. Aku ki nek ora emosi ora iso perang ki. Apa kudu nganggo ngombe? Ngombe apa? Ora tau. Pokoke nek anggere ana wong ngacat bojoku, ngelek-elek bojoku, omong ora aku tak idak-idake. Ning nek liyane kuwi ora wis.
ana maju kok. Aneh tenane. Nggih nyuwun ngapunten pukulun penyarian bosipun yen mboten kersa maringi usadari Kundana Janaka mboten badhe wangsul kula. Aku lali kong jebul perang ki nek karo dewa-dewa ku ora tau ngantem. Mung dumuk sing didumuk kejek-kejek. Terus digetak bablas. Mbok kono maju kono, Kong. Emeng. Ora ndek masalah kok karo dewa kok. Ya kowe mbelani aku, ora sudi. Lho kok. Ora aku rada ngincim. Kowe iki maju engko nek menang ki tak opahi, ora sudi, kesel. Munggah tekan kene wae kesel kok kon biayak. Lah nek kene aku kalah terus yo piye? Ayo mulih. Apa duweke gadekke ngono ya kena kene. Nek kalah-kalah tenan golek pulian wis apa sing kecekel ngono. Nanti kaya othuk kok iki, Cok. Iki mau penyarian ngene iki, Kong. Karo ndunguk aku, mati kita Petro. Kita ki sapa? Maksud iki kowe mati Petro, aku njengkele tiba glangsar damu meneh. Didumuk meneh tiba. Sambato Petro. Ayo kancane mongko rene Bagonge. Ngono. Ora Bagong tak grayang wis rampung nyawane. Karo ndamu aku getak bia terus njoget. Ayo rene Bagong kon rene. Grayange sisa. Bagong tak dumuk mesti tekaning pati. Bojone mesti rondo. Bagong kaya luwak kaya bojone mesti elek ngono kuwi. Bojone suka kucing, bojomu dunekke kucing. Sing muni cangkemmu udu. Udu. Ngendikane pukulun penyarian kok cangkemku kepiye ora. Kowe rasa kasar-kasar. Jenenge apa iki? Ayo cangkem. Agene nek cangkem ora itu. Nek Petro kok tutuke dengkule sapa? Yakin meneng ngono kuwi? Heeh. Yakin? Yakin. Sing muni sapa? Penyarian. Ale kan, ale. Sebentar. Rasa cengengesang. Rek, nanti kowe rek. Tanding aku kowe. Iki Bagong sing Mas. Ha. Wah, aja kurang ajar kowe, he. Demeh dewa apa piye kowe ngenyek karo bojoku? Ngunekke aku luwak bojoku kaya kucing. Tau weruh kowe bojoku, he? Cenanangan kowe. Lho kok dadi malah wani ngunekke dewa cenanangan. Ngunekke bojoku kucing. Bojoku ora kaya kucing. Kaya kiri anyang-anyangan arep apa kowe? Sing muni iki sapa? Ora sang mukir kowe. Ngece kowe. Cetha mbiyen suwing tak jahitke. Ngece kowe.
Wani marang ulun. Lho. Wani marang ulun, ulun candhi. Wani marang aku. Sing tak wedeni apamu? Aja kok nganti tak damu, tak grayang lebur papan tanpa dadi. Sing ngomong sapa? Aja nganti tak dumuk, tak mut lebur Purwodadi kowe. Mati dene. Anggo apa kok? Ngamungane kowe. Kena kenal pot kowe. Penyarian. Apa? Aku nggawa susuku. Montor susuku. Suzuki. Ijol boto iki piye? Ora ngarep tabrak komet kowe. Kancinge gegas-gase ngancing wae. Cilaka iki. Kok tabrakne wae lah men. Udan ya wis. Mati kowe aku. Tulungan lagi pindahan iki lho. Darah kowe. Senengane kok cenanangan. Cenanangan ndasmu kowe. Mungkin iki ngamuk cenanangan kowe iki, Cok. Kasarmu juga iki mangkelke kok. Kene iki ngamuke kok. Cah kendel. Nah, kendel wae wong cekel polisi kendel kok. Jenenge Bagong ki. Groyokan pitik kurang mlayu kok. Mentorku remuk ora, Truk? Peleke dadi segi 4. Peleke dadi segi 4. Malah penak kuwi tunggang iso duglek. Jukukna kuwi. Tak nggone ngamuk meneh. Tangi benakno kowe. Ya. Wis. Belum tutuk lek ngamuk. Entek bensin apa ya? Mbah. Kita entas tak jok iki pokoke. Ora ki. Ki rusak STNK-ne apa ya? Nah. Motor mogok kok sing rusak STNK-ne iki ya piye? Gusine apa ya? Gusimu kuwi ora. Iki motor ora gusi ning busi. Yo panas e. Ngawur wae kan. Motor kok mesesa wong
tak dijolke pitik pengko. Surung ya terus. Gah. Surungan. Surung ya. Yo. Surunge kene. Ndak. Terus Gong, terus. Dilebokke Gong. Sik. Dilebokke nang ndi? Presnelengmu kuwi. Aleng lebokke metu ngendi? Dipidak. Apa iso mlebu nek dipidak? Apa digocaki urung karo iso mlebu kok tekan midak iki lho. Presneleng koplingmu. Kopling itu kopling. Mbuh. Ulang motor ora ngerti kopling kok. Numpak motor lho. Motor gak ada nih. Ki kopling iki lho sing rem iki dibajet, terus sing ki lho kene iki trik ngono diudunke. Ya Marlono kok iya Ding. Kok njingi marep rene. Sing disuruh aja aku. Montore nyuk wae wis. Yo dimasuke ya dilebokke. Angel kok. Nek keselak. Ngomong aku gah. Oh ya pancen trondole kok kowe iki yang. Iki montore ya kowe ora. Sini. Sungguh Gong men gentenan montore numpak aku. Aduh mati aku. Aduh mundur. Dewa nuntun ngaprangga sangsayan. Ngaprangga sangsayan. Adi penyarian Indra padha keplayu. Aduh. Bagong ngamuk mawi pit motor. Kula kalian Kakang Indra kepeksa adrih kalian Bagong. Petruk nggawa Bagong. Iyi. Ngaliyo. Seminggu ro Yai. Inggih. Sayang Bathara Brama kang pengangkah arsa ngunduraken marang Kerah Bagong. Hamtik geni kang mung sak konang. Bener dadi sak lumbung Bandung pengangkah supaya nglagar marang Kerah Bagong. Apa Gong manggang gudik enak banget sik tak silakne do plentingen bokongku masalah iki. Wah mah njebluk loro wis. Enak banget iki. Nek liyane kowe kobong lho. Aku kok kobong. Ana wong genine Brama nggo manggang gudik wis. Aneh. Ngali aku iki rasa melu-melu mumpung aku iki emosi. Ya. Kok nang ndi kok tak panggang, Gong? Gendelen barang aku mbiyen ki. Mbok menawa iso gembos. Brama kowe ngenyek karo aku kowe. Supaya ngobong aku genimu ning kosok baline ora ngobong aku tak balekke. Yen pancen kita bisa balekke balekno. Babu. Kok sing muni babu mah aku dhewe ya. Semar.
Aku nyuwun karo kowe Semar aku tambalike geni Semar Jumar. Semar kowe kunjungan Jumar, ndas kowe bataku Jumar. Muga-muga kasembadan penyuwunku Jumar. Sambel mledek ndasmu Jumar. Geger ya Ipati. Penyarian Indra mundur. Cetha yen Petruk mbuyakna dipirma malah nggawa Bagong. Bagong. Mun ketokno wae Bagong. Wis lusane disel. Jebul mboten. Ora. Bagong ngamuk. Indra Tantra padha mundur. Penyarian mundur. Brama rekane arep ngobong Bagong malah genine digetak bali mrene. Brama mlayu kudu kita sing temandang. Bagong ancamen. Yen marang kita mesti wedi. Teng muni tiange. Nang ngono. Nggih. Ora ngilae. Ora minggat bakal jabut nyawamu kowe. Kita ngerti marang ulun. Sapa kowe? Kowe Budewa udu kowe. Ana Budewa kok kaya Kang Klawar. Jenggungat-jenggungut. Mbok ya aja ngenyek, Gong. Aku iki Yamadipati tukang jabut nyawa. Nek ora manut karo aku, ora gelem balat jabut nyawamu. Jabut. Aku jeleh urip. Nek kowe iso jabut aku malah sah utangku. Aku timbang karo kowe keduweng wedi karo tukang kredit. Guyu. Mapal jabut nyawamu. Kene jabutin kene cepet. Mu nganggur ora iso jabut tak jabut genti nyawamu kowe. Iso jabut. Iso. Jabut masa lunga. Wis ora iso njabut kowe. Wis, Teluk temenan. teluk Nduduk. ngopo? Tak cabut. Aku yo dicabut kok. Kok nggilani? Ki penjabut
liyane. Njabutke untu apa piye? Ora. Nek kon njabut nyawamu kowe ndodok. Wis ndodok aku, tak jabut nyawamu. Dipati jabut Bagong. Bagong nyawane balano. Nyawane nyawa Dipati iki. Diwangi nyekel lho ora patek kutuke. Giras e. Marana. Yo. Kewe yo. Gini kepadasan. Cekelane kok ndak lunga kok. Keterangannya Mas Dipati kira tetak ya, Tru? Ya, mbok. Nyawa dewa kok ngene ya, Gong. Mbok. Rasa lunga-lunga ya. Iya. Aku cengit karo kowe iki. Yung. Ku ndak lunga kok. Mesake Gong men. Yung. Yung. Ndak lunga kok. Teman-teman. Timbangane golek tiyet-tiyet. Ngopo kowe? Njabutke sen piye? Ha ora. Nek nyawamu saka kintel kan. Wong ya ming bunder ngene kok. Aku njaluk tulung nyawane Nyawa Dipati dono. Engko urung tutuk aku. Tak ngudulanan sik. Yung, aja dunter, Yung. Tak memeki kendho kaya masalah iki. Tak kencengke iki. Ana kok ngono iki kencengke gong iki. Yung. Yung, wah cuma. Terlalu teku, mulane kok demokane beda. Kono maju. Yo. Sia-sia yu. Kene wae men ragamu gorene. Yo. Marana. Yo. Ya mati-mati kok. Halo ya. Ku ndak lunga kok. Gorene ya Mas Dipatine. Yo. Ndak ora tak gorene ndak cilaka ya. Tak cekake. Balekno. Ko. Ditanting to. Kajenge diwangsulke nyawane Nyawa Dipati ning kula nyuwun pengendikan usadanipun Ndara Janaka menapa. Ya, mengko tak jarwani waton nyawane Nyawa Dipati balekke. Linggo sing prayoga. Mengko tak kandhani. Tenan? Menan. Lho.
lengan kang sewang candra Sekar kadung kang mangambar ngas wis bali yo Adipati ampun wo syukur yung ngopo kok yung aduh panas tok apa to Gong tare mason iki yo aneh barang kaya ngono diremason iki manjuk piye ngono lho panas Nandi ajeng kula tili iki aduh wo piye mateng wis gak ditari terus nek kira-kira ora oleh usadan njajal kok diabutisan sing kok kuintel iki terus pundi pukulun nah kita wektu iki tak jarwani kita bali yo ana Ngamarta nggih usadane Janaka sejatine ora ana ing kayangan nanging ana Mercapada mengko yen wis putu ulun Prabu Sri Bathara Kresna rawuh ana Ngamarta kaca paisan bakal bisa niti presa papandring usadane Arjuna nanging kabeh para Pandhawa kang kudu waspada lan aja nganti gampang kena pengaruh marang sapa wae Sinungwati jagatnya kang kinarya momong salirane ingkang yen ngaten kula nyuwun pamit sampun terwaca nggenipun pukulun Bathara Nrada yo pamit ora Gong ora nyuwun pangapunten nggih Sanghyang Yama Adipati ora dadi apa aku pamit aku ya tak pangan sisan kowe nek wis mbok menawa kurang remason kurang panas tak GPU sisan tak gelega malah rampung kowe aja aku pamit aku yo besok nek pemane pengen omong aku ora wis ora nunggu lengganan wegah aku ngono lengganan kok dipiloro mugi-mugi pengendianipun pukulun Bratara mangke wonten kasunyatanipun ya dibuktekake betul nggih yo
ingkang dumunung wonten ing kendhiting gunung. Ana salah sawijining pertapan ingkang tan spira parandene kathah para cantrik, kathah para jalma ingkang samya anggana lamun tok ing kono ana pandhita tiban ingkang sikangkung kesdik ing paningal. Karo sawetawis dangu nggih nyambabar pertapan ing Gunung Lestan pertapan ing Sela Gringging. Candraning pertapan mengerakan Gunung Anakan. Kanan kiri pertapan kinepung pager watu kang tunata rapi. Ngajenganing pertapan pinaran tetamanan kang serewe dipeni senajan to pepacakaning pertapan lan kanan kiri pertapan ing kono sarwa endah nanging tanpa kanyana lamun to kang jumeneng madhep pendhita ing kono wujuding Garuda ingin gedene sak gubuk rambun parandene adining Jawata ing kono bisa tata jalma amomong marang kadang muda Sirudarsana marang para cantrik anenggih peparape sang tapa kang wujud Garuda ing kono kepareng apawarap Resi Dandang Seta amomong kang rayi ingin langkung muda ingkang apawarap Resi Sindhu Jati pepandhe para cantrik manguji janggan kang ing kono sedya nampi bawaler nampi wejangan sanga Sang Dujawara Sang Resi Dandang Seta prisa marang ing rai pareng lucitaning warjane kawijin. Sarta pamulating ranu terus karasaning sun dening
kanyut lingsun kiwa ing kamal mirangsun Samiratu ing guni Sidat agung ing narmada Sinwidatan alam adikku di Sindu Jati opo Kakang Dandang Seta wis sawetara anggonmu ngadhep marang pun Kakang aku malah keporo kaget dene si Adi gelem nyaketi marang aku apa kira-kira isih kurang kawruh apa isih kurang tumraping kasemrepanmu aku ngrumangsani lamun aku siji-jining kadangmu ing wujude satu kewan mbok menawa sangka pangiraku bener lamun to si Adi lingsem darbi kadang kaya aku dir si Adi bagus warnane turta blegering jalma yen aku iki blegering satu kewan di Kakang kadangku sepuh senajan to ala tanpa rupa ingin bakal calon ganti kanggo wong tuwa tumraping aku ora bakal lingsem ora bakal aku ngiwakake marang Kakang Resi Dandang Seta tetep kadangku sing kutak tresnani tak bekteni tak sungkemi syukur yen to Kakang pitakon tumrap kawruh lan wejangan kang wis tak tampa sangka bapa guru ora bakal kurang nanging sipating manungsa mesti ana klerune kang sarta isih ana kekurangane aku ora bakal ngaku wong kang linuwih tak suwun Kakang semono aja nganggep lamun to Kakang Resi kuwi manuk kang linuwih mbok menawa Kakang ana ing durung mangerti aku ing durung mangerti mbok menawa aku pitakon marang Kakang pitakon marang aku ayo padha ambuka rasa yen Kakang pitakon kok durung prisa aku ing ngerti aja lingsem aku atur prisa marang Kakang Resi wis mrene aku ing durung mangerti yen Kakang wis presa aja jiguh ringa-ringa tak suwun Kakang medharake supaya aku enggal bisa mangerti ya yen pancen si Adi ngono antepe tegese yen aku ing ora ngerti kok kowe sing ngerti aku kudu pitakon marang kowe yen kowe ora ngerti yen aku ngerti aja lingsem kowe pitakon marang aku mengkono karepmu iya Kakang Jadi lan pun Kakang kuwi tunggal guru. Padha wejangane, padha kawruh kang diparingake marang bapa guru isih kurang apa? Kakang, aku mung arep kepengin mangerti. Iki ana kahanan kang kaya mengkene. Jer jaman iku mestine wiwit sangka eyang nganti temeka ing jaman iki mesti ana bedane. Lah, saiki yen panjenengan ditakon tumraping jaman. Jaman kuwi ana papat. Jaman emas, jaman perak, jaman tembaga, jaman resik. Yen jaman emas kuwi ratu isih dianggep gusti kang katon. Apa kang ditiptakake marang ratu mesti dumadi, apa kang dikersakake marang ratu kabeh kawula mung tansah sumadya.
durung ana wong sing mewani ngusik marang tumraping kamulyaning ratu. Mula yen to digambarake kewan sikil papat isih jejeg. Lakune ya jejeg, ngadeke ya jejeg. Banjur lunturing jaman Mas, jaman perak. Senajan to ratu isih duweni panguwasa. Nanging wis ana wong sing kumawani bakal nerak saka anggran nanging ora kawistara. Ana wong sing bakal wani ngusikake tumrap kamulyaning ratu nanging ora kawistara. Mulane digambarake kewan sikil papat pincang siji. Ngadega ya wis ora patek jejeg. Banjur tibane jaman tembaga. Panguwasa akeh kang lumintire ora ana papan wong kang ing kono piguna nanging akeh panguwasa kang rebut kanthi secara peksa. Mula banjur nggone lenggah nyekel panguwasa mung sak kersane dhewe. Wis akeh wong sing wani ketok melok bakal ngusik tumraping kamulyan kang sejatine ing kono mung katon gelar ingin awujud becik nanging sejatine tumraping pamikir ora duweni rasa kamanungsan. Kuwi aran jeneng jaman tembaga. Yen cara kewan sikil papat wis pincang loro sikile. Mungkari loro wis ora bisa lumaku banjur tekaning temah jaman wesi. Lah jaman wesi iki sing ala ketok den apik-apik, sing apik ketok den ala-ala. Mula jagat ora bakal bisa tentrem merga gambarane kewan sikil papat wis pincang telu mung kari siji obah ora bisa ngadeg ora jejeg mengkono kuwi araning jaman. Mula sing ati-ati sing jenenge jaman. Tumeka jaman wesi sing ala dadi apik, sing apik dadi luwih sangka ala. Kasang saya dalwararas Abhyara sora lintang kang medhap kang aku medhap titi sunya titi sunya madya atri sang dwija mara ambrengeng karnaning pudyanira kumaraning madu branta manungsung sarning kembang Lah saiki aku tak takon Kakang, piye? Sing kudu ngelingake jalma kang kelimput sapa? Awit akeh para wikan, awit akeh
para pendhita kang mumpuni ora digape lan ora bakal diestokke apa kang dadi wewali. Nah, saiki ngene. Yen pancen akeh titah kang padha nglirwakake, akeh titah kang padha nyepelake marang sabdane Winasis iki ora perlu dielekake, sesuk bakal bisa ngerti lan besuke bakal keweleh mboko setitik banjur eling marang purwane. Mengkono Di, dadi kowe yen perlu aja wani-wani. Aja nganti kowe ngelingake lan aja nganti kowe ngandani marang wong kang ora percaya. Mengko mundak malah katon dianggep jeneng paraku ala. Mengkono Di. Pandhita kang karya wangsit pindha kumbang resepadu sarining dawang sarining dawang medharno ngelmu kang sunyata kang asunyata mangkuling kasarajanan lenggah sawetawis pendhita kekalih ingkang dumunung wonten ing lebeting pertapan mapan ana pendhapi legeng tias sang tapa kalih datan kepareng anglajaken imbal wacana anenggih kang nganglang jagat ana rakaya Sang Hyang Bathara Guru ingkang nilar kayangan arsa ngupaya marang Raden Janaka, Raden Werkudara, Raden Antasena. Ing kono ngambah Jemantara ngungkuli ngiyosami pilenggah sang pendhita kekalih plak kapidara kena sesiku nglempuruk tanpa daya Sang Hyang Bathara Guru. Menungso apa dudu kok dadi aneh. Yen menungso lumrah kok tangane papat. Yen dudu menungso kok tumiba nang ngarepan. Coba ditakoni Kakang, kowe bangsane apa Ulun iki dewa. Lho, dewa? Iya, ulun Bathara Guru. Kita pasang tulak sarik nganti ulun kena sesiku banjur kantaka. Tak anggap lamun to kita kepengin nyoba marang dewa. Lho kok nyoba kepiye lah sing liwat kuwi sapa?
upama tak arep niat nyoba dewa mesti aku nantang marang dewa. Aku ya kerasan karo adikku kok dadi kowe tiba ana ngarepan aku ora pengen nyoba kowe. Ning aku percaya arepa kowe dewa yen isih kena walake genah kowe dewa sing elek bebudenmu. Yen pancen dewa kang becik ora kakon kowe bakal kena sesiku. Ing atase mung aku iki sipating satu kewan kok bisa parang pasang malak marang dewa. Coba ulun warasno. Tak waras kene pancen ora trima sakarmu, yen trima syukur, yen upama ora trima tak ladeni. Ngadeg. Daya nuntun ngaprang kasangsayan mangembang-baning kaya ngamut sawela gring-gring dewa kang pinangka skaring bamana kita luput mungging dewa. Luputku nggih endi? Kita wani pasang walak. Kita wani pasang tulak sarik marang dewa. Ulun iki dewa Darbi Panguwasa. Arep wong kuwasa aku ora wedi karo kowe. Yen aku tok anggap aku pasang walak, aku ora rumangsa. Yen kependakwamu aku pasang tulak sarik sakaremu. Ateges kita senajan to wujuding manuk nanging arep kepengin nyoba marang dewa. Sakaremu aku tak manut tembung. Nek pancen aku tak anggap nyoba upama karo kepengin nyoba ning njaba kono sing jembar. Kakang mbok yo aja nganti klereng ben tak ujane kamurkane. Kene ora luput, aku ora lumangsa dosa kok diluputke. Nek pancen arep nyoba aku mesti nyoba. Lebur jagat kita mungsu marang ulun. Sumangkang sesumbar maulindu bumi kunjing kumalodo kuntur ketuku mapsang jolo niti ukur sang Wisnu Bathara kang ngarsang lebur bumi kita jenenge sapa? Aku Resi Dandang Sita kowe sapa? Ulun Bathara Guru. Ratuning para ratu ngratoni para dewa Jiwandana. Kita sesumbar bakal nyoba marang ulun apa kira-kira kita kuat nampani Cis Jaludara. Yen ana genep 10 cismu tibakno. Awit aku ora rumangsa luput, aku ora rumangsa dosa marang kowe. Yen pancen kita ngembe aja takon dosa kena Cis Jaludara katon rampung nyawa kita. Aja mlayu Bathara Guru.
ranjingan. Kae Dewa. Ya ben, Dewa. Wis miloro marang aku nganggo Cis Jaludara. Sumbare yen aku kuat dicis Jaludara. Dewa beguru karo aku malah keplayu. Elinga Kakang sabar sabar kuwi ana watese. Mergo dheweke dewa nganti kena malat marang awake dhewe. Iki genah dewa sing ora bener tumindake. Wis kowe arep melu pun Kakang melu ora melu kira-kira labrake Bathara Guru. Koso bumi bengkah pratiwi oyate Bayu Putra
sak sure Sang Hyang Ngarka gumanti soroting sasongko hanut gumliwanging bumi remu-remu pepadangi iki lamun tos wis konjeming pratiwi Sang Hyang Surya gumanti sasongko kang andhadari jering kono pinuju wulan purnama ketingal cemlorot mencorong yayah netrani Sang Hyang Bathara Kala ing pinuju marupa ing brangitan ungup-ungup tinutuping himantaka biyaking mega biar padang trawangan ibarat wengi gumanti rina saya manengah lakune pertanda wis tumekeng wancine gara-gara Piyak langening kalangyan aglar pandan muncara surute kekonang surempan padang kasoran wajaring kekono pacaring kekono datan kawis ngalamun ing kono kancine gara-gara amung kang sami pilenggah wonten pendapi ing Klampis Ireng papan pilenggah Kulah Naragaring sawetawis ing kono Kulah Naragaring lenggah anglar kepang kinaru lemek kloso cumawis ingkang rayi ing tansah angulati marang pilenggah Kulah Naragaring kaya nungkurake gunung yen samya satata lenggah
Aku ki dikurmati karo kene iki arep lingguhan ini dikurmati nganggo kaya banyak. Aku ki lingguhan iki nek ora nyawang bojo sedina ki ning pikir ki kaya bunek. Ning bareng nyawang genep sak jam nek. Nek ora weruh ngangeni, nek weruh kok njengkelke. Anake do nanti mak. Bulan. Wis iso dolan dhewe arep ngopo? Kowe wong lanang ora gelem kangelan, apa-apa perintah. Nek ana apa-apa mung disalahke karo diluputke, ngamuk. Mari bagus-bagus dhewe. Rumangsamu yo wong lanang iso urip dhewe ngono apa? Apa takon anak nek wis apik anak syukur. Nek momong meneng ya syukur. Ana elek-elek ngucek-ucek nganti tenanan. Wong lanang kok trundulu. Tak rasane lek wong lanang iki kan menang-menangi dhewe kok. Menang kok njanak sitok minggat kowe. Ya wong lanang kok ngono ki piye coba pikiran. Aku wis rela mengorbankan jiwa dan raga. Untuk semuanya lho. Engko dadi wong lanang iki adane kok wis ora ngrumangsani nek luput apa kepiye. Gumun aku. Ket biyen aku ya kaya ngene iki, Mak. Dedekku ya ora suda ora, dhuwur ora, saya cendhek, ajek. Gek nyawang tak ngilu aku saka ngiringan ki kaya ketok iki kaya delok iki kaya bintang film lho aku iki. Kaya ketok iki tak sawang saka ngiringan kaya Messi. Messi iki bal-balan kok. Bintang film dengkulmu mlocot kowe. Nek ra iso ngarani rasa ngarani. Kurang apa to Pak aku iki coba. Wis. Andene kok tegel-tegel demen iki nundung aku. Mongko cethok omahku lho. Aku iso nlongso dandane weruh kowe iki arep piye-piye ana pisau saka apa kae kowe iki ya bojoku. Aku isih ngen-ngen terus aku iki. Aku nganggur nyawang cagak ngarepan kae sing kayu pring petung kae lho. Lho kelingan kowe wae wong suare rupamu kok pring petung. Tak tegeli iki kepiye ngono rasane iki. Mesake aku jane melas. Melas nek dong takon tuku bubur nek esuk barang kae lho. Kowe iki malah nantang aku ki ngopo? Aku ki ora ngopo-ngopo. Mengarep ngapikke kahanan dadi kowe iki wong wedok ya aja njuk banget-banget. Nyepeleke karo wong lanang ki mbudidaya golek pangan, goleke bojo karo anak. Ora kok anak karo bojo. Ning kadang-kadang cok orang rumangsane dadi wong wedok, anane menteleng karo mendelik. Lah kuwi lho. Njuk anggepmu ki kepiye? Njuk anggepmu ki aku ki tok anggap apa? Apa woh ngono. Nek pancen wong lanang ora tak anggap ya ora apa-apa, pisah karo aku tenang. Aku nganti ora iso golek sing luwih saka kowe. Tak baleni kowe. Mangkel aku. Nek pancen wis raseng karo aku ngomong gek tanda tangan. Aku wis diincengan. Nek golek eleke gampang, ning golek apike angel. Timbangane kowe karo aku klerak-kleru, ayo do mbangun. Apike kepiye saiki kowe ya kudu ngrumangsani, aku ya tak ngrumangsani. Dadi
Wong loro ki iso rumangsa. Aku duane mbok wangsa. Lah sing ngarane kowe anak le wangsa ya sapa? Mingsa rumangsa ki kowe ngrumangsani, aku ya tak ngrumangsani. Dadi ana salahe, ayo kowe nyalahno aku tak nyalahke kowe nek kowe salah yen aku salah-salahno. Nek ora ayo padha golek apike. Walah, Pak. Kowe iki arep kepentut apa nangis? Aku jane nek weruh kowe iki maneman. Ayah, ayah. Aku kari weruh lek kowe iki lek nelongso niku cuma melas aku iki ayah jan. Piye-piye ya mengandung rasa tenan. Aku tak rasake nganti ngemu nanah karo jenenge. Ngemu pikir aku kowe iki, Pak. Nah tak piyekke kowe iki maneman jane nek nganti pisah karo aku iki tenan. Nek nganti iki pisah karo aku njuk piye? Wis pikiran aku dhewe yo njuk piye? Urip karo anak siji yo kepiye ora, Pak? Boleh kajek-kajek ngopo kowe iki? Kok ora sida mlebu truk? Gareng agek padu. Agek padu gareng rasa melu mlebu rono. Galo adine teko galo. Sapa? Bagong. Men, ora ngurus. Ku teko yo ngetekke sego kok. Bagong rene golek pangan. Wah, buayamu. Wong nek kok luthik trase ngayal. Kowe dikapake gong dunek muni nang kene golek njaluk sego ora kurang ajar to bojone gareng iki, Kang. Mesake adine kok ndak anu perasaane ketusuk. Men. Sengit aku ngono. Tak katutke dosamu pokoke. Lah mbok bapak to narwani karo aku. Tak katutke dosane. Ning anggere aku kelingan lehmu. Nek ndi karo aku ki yo nelongso pikirku, Pak. Biyen ora duwe lho Pak, awake dhewe iki saiki kere lho. Ya padha wae. Mbok yo ngeling ngono zamane mae isih gedhek biyen. Monggo biyen gedhek saiki kepang kok dadi ora rumangsane kok. Wis ngene kalau ngene karo. Adina rene mungki-mungki wancine gara-gara kok mah kowe ndengis nang kono. Nggodhog-godhog wedang kok piye? Nek wedang kok digodhog nek wedang banget. Godhog banyu. Ya. Ning aja ngucap ngrasani nggon pegat ya, Pak. Ora tak pegat kowe. Aku ki rindu banget nek karo kowe jane ning yo ngraka wetu. Bojo solek ngene boleh. Wis ket mawon, Tru. Wis. Do slamet. Slamet. Karo sapa ya? Karo Bagong. Ndi serotelmu mana, Dik? Ngrane mbakyune kok serotel kowe iki, Cok. Monge mlebu. Ngonekke aku kok ngawur arep golek pangan. Adine teko kowe dibagekke. Dik Petruk slamet. Nggih wilujeng yu, penyanyi ku wilujeng yu. Slamet. Waras, Gong. Gong. Waras yo men ora yo men tekak modar kowe engko. Lho rupane sengit ya aku. Mbah ayune por. Mbok yo ndelok rupamu kuwi bokongmu kaya raiku. Wale.
Luar muni ngoneke bokongku kaya raine kono kok mah kono bokonge kono kok rayumu. Remumu ya ya mbok. Dipenake sik. Nggih yo. Agek tanggo gawe nganu karo kakangmu. Nggih nggih nggih. Ngombe apa piye? Lho, arep ngunjuk apa? Nderek. Anu wedang serbat apa? Mboten mboten. Tas apa piye? Tas niku napa? Tas iki lho. Tas kok tas kowe iki. Apa wedang ketengkas? Ketengkas. Sekoteng. Ah ya kuwi, cokoten kuwi. Gaweke. Nggih nggih nggih. Jeruk. Ana jeruk gulung gawe wedang apa piye? Jeruk gulung gawe wedang nek akeh banget. Aneh banget kan bojone karena jeruk gulung gawe wedang kira ya. Lho apa Bagong? Ini manut. Arep ngombe jahe, apa jahe tok? Wis manut Mbak Yula gaweke susu apa? Pun mboten sateh mawon. Ya. Unjuk ra Mas. Ya ya aja kono gawena kono. Nunjuke apa teh? Ya ya. Jahe teh ora wis jahe teh wae tok. Ya. Waduh ora umum. Entek tae, Pak. Kopi wae. Ya kopi ora apa. Kopi ya, Dik. Nggih nggih nggih. Kopi Gong, kopi apa piye? Kopi ya kena wis manut kancane. Anter banget. Wah, wah. Matane iki lho. Mah aku sik nggo ngerem. Kopine entek. Jarang, ya jarang ra apa-apa. Jarang wae ya, Dik. Nggih, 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 nggih. Jarang, Gong. Ya kono jarang adus barang kono mbok arep pengen adus. Ora batre. Durung godhog e, Pak. Wis gak modar wae kono. Enteke jarange, Dik. Anu banyu es apa banyu uyo manut kowe. Uyo wae nggo ngeceri kowe kuwi. Ku kene gek ku macite sikil meja. Tok kletak engko. Wedok kurang ajar. Ndasku dipenyah. Ya aneh-aneh ana wong macet sikil meja. Ana milih kon jarang wedang jarang apa es uyuh kira ya kebangetan to. Ora nang apa-apa mburi, Pak. Gelas sitok entek blas ora eneng. Nganggo bathok wae, Pak, Dik. Apiye ngene yo golek taplak, tok celupke engko diperes. Apa jarikmu wae ngene. Aneh kok pentung sisan kowe. Ngadi-adeni kok madhe ngenyek karo aku. Wah lengkok-lengkok nganti kok. Tak kancingane ndak rene. Ora kalap kok. Tak nggo geneni wedang mudar kowe engko. Kowe iki saka ndi? Aku diutus. Ndara-ndara Ngamarta sowan ning Kayangan Suralaya nyuwun usadane Ndara Janaka. Lah Ndara Janaka wektu iki rak nandhang Yadita. Lah iya. Aku ditutke karo Bagong. Mulane kok gara-gara kok ora nganggo nang sing metu ki dudu kowe. Lah aku entas lunga kok ya. Tak tinggal ngomah rak yo ora nang apa-apa. Ora kalih sangka ing bebaya nir ing Sambikala Sukul. Lah
Lah iki mumpung tekan kene dienggo gawe tombo sayah yuk dolanan. Dienggo tombo sayah. Bagong barang yo kesel ngamuk mau nang kayangan. Ngamuk aku rek wis. Apa-apa tak ganyang pokoke. Anembang apa le? Aku suguhen, Kang. Aku tak njaluk nggo tombo kesel suguhen langgam ngujiwat. Oh ya. Langgame ngujiwat. Men dibawani wira swara ya. Yo Mas. Done Mas Mus tekaning wang Suarane aja pilek tenan, suarane apik gitu. Ya aja pilek bindeng iki. Aja pilek bindeng iki to. Angu jiwat kawasang semeng ati tetulungan raga neng wang engkang nandhang khas mara asam ira nyeranake lungkrah lan Lha sik lasu nilangke rasa kang samar tresnaku sundul sundulan poyo. yati Ayo. Ibu. Oh ya kowe wae nok Win. Kudute marangganane ki 6 sing loro malah gering. Pamora mangkat. Ayo. Lancir
Ya ngene iki sing jenenge nembang dirasake to. Kelingan peristiwa yang sesungguhnya. Iya. Kesan pepuntanku mamane sekar aja Wah, mari kesel kurang.